pamakna wulan poso niki paparatan ing diri priyangga perang lawan hawa nepsune cekah pukulan banyu wiwit enjing mlebu ing ratri mesulaku utama maper hawa nafsu reroncening ibadahnya tindakno kanthi syukurane ngati Gusti paring nugroho sholat tarawih ojo kongsi lali sakung kadang mitra lan keluarga ing musala lan masjid dipacut tadarus maca Quran tumeka ratri dikir lan putyastawa nyadong sih rahayu peparing sih palimirmo muga-muga Gusti Allah ngijabahi gesang manggih rahayu